Migla katon cetha wijang wewayangan sulak ing langit biru maya-maya pertapan ingkang indah asri dilulu sinawang kaya padepokan ingkang sarwa tentrem mewah ayem yektine jinem ing wanci plethek ing Sang Hyang Surya tumiling saka ing jagat wetan hamba bar soroting panguripan ingkang kebak kaendahan andudut rasa mulya dupi wis ngancik jroning dalu kawis tinggal Sang Hyang Rembulan hanyungging sunare ingkang maweh hayem-hayem lintange sumebar ngebaki langit angin wengi ingkang gawa aruming kembang kenanga sekar bingaram babar mananduk grana temah lerem semeleh ing raos sinten ta ingkang dedhepok ing kono yekti Pandhita Linangkung ingkang mapan aning pertapan ing Jati Pitu pertapan Jati Pitu wastane ya ing pertapan Manikmaya peparep Sang Begawan Sidikara Pandhita Kestik paningalin mumpuni ngaga miwah lembat marmo kathah cantrik manguyu jejanggan temah jenjem kang samya dedunung jenak kang samya ndedhepok sing resanganku ruming mulat ruming mulat Surapsari ruming mulat Surapsari ing
sari Hong ilahing awik nam astu namasidam. Oh, putuku nggih, putuku. Sudarsana. Kawula nuwun wonten pangandika ngadhawuh Eyang. Bombong ing atiku tanpa upama saben-saben sira kulup munggah marang pertapan iki. Saka bombong bungaing rasa panyawangku sira taruna kang ngungkuli bapa bejo ibumu anak wadon Nini Sadu Darbyatmaja ingkang pekik warnane tanpa cacat dasare sira mumpuni samubarang reh digdaya sekti jayeng palagan ora tedas brojo lungit. Nggih. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung. Dene titi mangsa iki sira katon bali marang pertapan Jati Pitu kulup. Inggih Eyang Penemban. Mboten langkung namung sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Kanjeng Eyang. Iya iya. Kulup. Kaya ngene iki pangudange wong tuwa menyang anak. Ngene ya, Nggih. Aku mbiyen tau meling kelawan sira. Aku tau ngendika menyang kowe ora liya traping laku ngandhemi jiwa satriya reh ning dikepiye wae sira iku mengku jiwa satriya mula nggih satriya sejati kuwi menungsa ingkang wis bisa manunggalake jagat telu ya kuwi raga jiwa lan sukmane merga saiku siji tri kuwi telu ya kuwi jagat mula sapa wae ingkang wis bisa manunggalake raga jiwa lan sukmane katandha saka larasing pangesti pangucap lan tumindake ya menungsa kang mengkono mau ingkang kena sinebut satriya sejati merga lathi lan pakarti nyawiji tegese yen iya ya iya yen ora ya ora beda kelawan jiwaning Brahmana kaya mbahmu Begawan Sidikara iki sak bisa-bisa aku muga ngandhemi jiwaning pendhita jiwaning resi mongko wong kang wis kena sinebut resi mono menungsa ingkang wis lebda mangreh pepenginan menungsa ingkang wis lebda mangreh marang pepenginan krana ingkang denarani tembung Brahmana iku urip ingkang wening mongko bisane entuk kaweningan yen to jalma mau bangkit mangreh ubaling pepenginan wekasan sumurut marang jatining kahanan ora gampang karo beda dening pakartining jagat wadhak kulup antarane Brahmana lan satriya tinemune darmane ana ing donya iki padha
yaiku padha-padha memayu hayuning jagat. Gagi ya mung reh ning mbahmu iki sing tak gonta ora ana liya mung ngudi kasampurnaning laya panjing suruping pati lan mulyaning sangkan paran. Mula ora ana dalan liya ingkang kudu tak lakoni ing saben dina yaiku mung manekung meminta marang panguwasaning dat kang murweng dat. Muga antuk dalan pepadang. Kula nuwun inggih Kanjeng Eyang. Iya. Ngene ya, Nggih. Aku rumangsa bungah lan aku rumangsa bombong. Titi mangsa iki sira bali mrene. Kulup. Sira iku dudu wong ala nanging sira iku turasing kusuma rembesing madu pinustika. Tedhaking wong Maratapa lan turuning Andanawara. Tembung Andanawari tegese Andanawa, Danawa kuwi buta, Ari kuwi satriya. Dadi mungsuhe buta tegese satriya, sira iku darahing satriya. Malah sira maksih tedhak turasing leluhurmu ingkang kondhang kaloka ing jagat raya. Ora liya leluhurmu para Pandhawa. Leluhurmu para Pandhawa ingkang samengko wis lenggah ana ing swarga. Nuwun inggih. Nggih. Nyata kawentar banget leluhurmu para Pandhawa. Darmane wis disekseni jagat triloka. Inggih namung emanipun dene kula sakmangke sampun boten meningi. Namung kantun dedongenganipun kemawon Eyang saupami kula saged sowan kasuwarganipun mbah-mbah kula Pandhawa. Ibu kados menapa bingeng manah dene Sudarsana saged sumungkem wonten padaning para leluhur kula. Eyang, iya putu iya. Lalakone mbahmu para Pandhawa wis kepungkur adoh. Lalakone mbahmu Pandhawa wis jaman biyen. Mung reh ning sira iku tedhak turuning Pandhawa, utamane kowe kuwi turun Raden Janaka. Raden Arjuna ya Raden Margana. Raden Janaka peputra Raden Abimanyu, Abimanyu peputra Nata Ngastina ingkang kaping 11. Ya kuwi suwarga Sang Minulya Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna peputra keng ramamu Ratu Yawastina yaiku Prabu Yudayana. Nuwun inggih. Nggih. Ayo. Menepno ciptamu sawetara ora susah sowan marang kasuwargan nanging mbahmu Prabu Parikesit biyen sadurunge seda ninggal kitab ingkang ing kono ana gambar wewayangane leluhurmu Pandhawa. Mara gagahe lumebu ana ing sasana pustaka kaki. Oh. Oh. Para sing greksa nangkung oh
Pandhita Karya Wangsit Nindha kumbang ngajabing tawang kumbang ngajabing tawang Putuku nggih Sudarsana kula wonten dawuh Hyang iki sawangen nggih gambar leluhurmu kang minulya para Pandhawa ingkang agung darmane tumraping jagat iki ingkang sepisan iki leluhurmu Sri Puntadewa ya Sang Yudhistira nuwun inggih iku temen suci lila lan legawa pambegane nuwun inggih banjur ingkang pideksa godhek wok Simbarjojo iku leluhurmu biyen yaiku Sang Bimasena ingkang kondhang kasektening gegirisi nanging watake jujur suci sentosa lan prasaja nuwun inggih lajeng ingkang bagus tanpa cacat tanpa beda ora siwah sarambut kaya sira alus anteng jetmika iku kondhanging jagat Raden Janaka ya Sang Arjuna dasar mumpuning reh kasekten agal karo lembut nanging tumindake tansah budaya kang sarta tansah gawe sengseming kang padha mulat menika Kanjeng Hyang Arjuna ya banjur Hyang wingking kembar kemanikan Satriya Nakula lan Sedewa yen Raden Nakula kuwi kondhang taliti sregep kang sarta telaten nuwun inggih banjur Sedewa Sang Sedewa iku wicaksana titi wicaksana putus kang sarta tatas bisa ngrampungi sabarang reh aduh Hyang iki leluhur-leluhurmu kabeh mula nggih tulaten lekasing leluhurmu Pandhawa ingkang jagat tanpa timbang kautamane kaki bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kabuluger moyak nanging kengking jas paliwur tan samar pamoring suksma sinuksma yawinah yang sepi
Kanjeng Eyang marem raos sing manah kula. Mugi-mugi Sudarsana saged nulat lekasipun para minulya ing jaman kina. Nuwun inggih lelampaning leluhur kula Pandhawa ingkang nyata ngedap-edapi. Ya putu ya. Banjur apa karepmu nalika semana kowe ora kerasan ana ing wukir Jatipitu? Uga saka pamrayogane ibumu ya anak wadon si Sadu. Sira suwita kelawan Ratu Yowastina. Malah kapara sejatine kowe sowan Ratu Yowastina Prabu Gendrayana. Yen disawang kaya kumpuling balung pisak daging kang renggang. Inggih. Nyata sira lan sinuwun Prabu Yowastina ya Sang Prabu Gendrayana kuwi dulur tunggal bapa nanging seje ibu. Nuwun inggih. Prabu Yudayana atmajane Prabu Parikesit ing Astina biyen dadi ratu kaping 12. Ratu Ngastina kaping 12 merga nggenteni kelungguhane Prabu Parikesit. Nanging Prabu Yudayana garwane uga loro. Dewi Gendrawati atmajane Prabu Gendraprawa ing negara Gendara patutan ingkang raka sinuwun Prabu Gendrayana ya Ratu Yowastina saiki iki. Lan uga anakku wadon si Sadu kang digarwa dening Prabu Yudayana banjur peputra jeneng Sira Kulup. Marmane sira iku sedulur tunggal bapa siji ibu kelawan Ratu Yowastina. Inggih Rama. Kanjeng Eyang estunipun waleh-waleh menapa lampah kula dhateng kitha Kraton Yowastina tanpa sangsaya. Wiwit ngancik tepining kitha ketingal swasana ingkang dahat nengsemaken kawontenaning negari. Sedaya para kawula samya guyub rukun manunggil cipta rasa karsa miwah karyanipun. Inggih labet saking pangayomaning Ratu Yowastina sinuwun Prabu Gendrayana. Langkung-langkung Eyang tangkeping para kawula minggahing punggawing Yowastina ingkang grabyak semanak. Sami-sami luhuring budi tansah nyebar raos tresna dhateng sesami. Ingkang mekaten kula rumaseng mapan wonten ing negari Yowastina. Putuku nggih. Pancen bener. Swasana negara Yowastina kang kaya mengkono ku ra jeneng mokal. Kabeh wis budaya becik merga biyen-biyene wis ditata karo leluhur-leluhurmu ingkang minulya ya kuwi para Pandhawa ingkang nyata dadi kekembanganing jagat kautamane. Banjur kepiye nggih Sudarsana? Inggih Eyang sowan kula wangsul dhateng pertapan Jatipitu dinten menika. Estunipun kula namung badhe sumungkem wonten ing pada paduka Kanjeng Eyang. Labet nugraha agung ingkang sampun kula tampi. Inggih awit pangestu paduka. Wayah paduka kula Sudarsana. Kula sampun tinampi pasuwitan kula wonten negari Yowastina. Kapara kula pinaringan kalenggahan dados tetungguling senopati dening Kaka Prabu Gendrayana dipun wenangaken caket raket kekadangan. Dasaripun kula tansah dipun subya-subya ing kamukten. Eyang Hanjrahing Kang Puspitarum kasiliring samirana mre
Raheng awik namastu namasidam. Duh, Hyang Agung Paduka sampun peparing nugraha dhateng putu kula. Nganti mbedodok dadaku nggih, nggonku ngrasakake kabungan iki. Ya. Muga-muga dirgaya suwa kang tinemu nganti besok ya nggih. Syukur pangayu bagya dene Prabu Gendrayana ora lali karo sedulure. Kawula nuwun inggih. Aku mangayu bagya. Muga-muga kowe besok bisa sempulur. Sira ora mung dadi batur nanging diparingi kelenggahan dhuwur jejer para luhur. Nuwun inggih, Eyang. Iya. Ya mung ngene ya, Nggih. Wong ingkang wis pinercaya dening ratu mono ora gampang kelakone. Tak baleni meneh, sira iku dadi satriya, nanging aku dadi satriya sejati. Besok tetep dadi pangarep kang kena diarep-arep. Dadi pangarsa kang kena dipercaya, dadi pengayom kang bisa gawe eyom. Aja angkuh mundhak kokean mungsuh, aja cidra ndak ora dipercaya, becik sing tetep akeh kang anggep luwih becik grapyak sira bakal sugih sanak. Kawula nuwun inggih Eyang saged netesi dawuh Paduka. Ya. Merga wong cedhak karo ratu iku uga dudu wong bodho, nanging kudu dadi wong pinter. Pinter samubarang bisa madhahi sawernaning penemu, nanging batinmu kudu teguh. Bisa milah lan milih lan tansah ngupaya srana bisane ngudari reruweting praja ya nggih Sudarsana. Kawula nuwun inggih. Kula candhi dawuh Paduka Kanjeng Hyang Penemban. Iya. Kejaba saka iku nggih. Banjur apa ingkang bakal mbok suwun karo mbahmu iki? Kula namung badhe matur ing ngarsa Paduka kejawi atur kabingan kala wau yektosipun ingkang wayah kumacelu kepengin nyara widekaken. Nyara widekke apa? Kawontenaning pura Yawastina. Lho, kraton Yawastina ana apa? Ing lebeting kedaton wonten pepetan rerenggan awarni reca. Reca kala wau dumados saking wesi ingkang winastan wesi Sri Kandi. Saprangkul agengipun Edi penian dudut raos labet ngrawit rengganipun. Eyang namung gumuning manah kula dene reca kala wau saged netesaken waspa ngantos leged jibeg manah kula pendak-pendak kula nyaket sak ngajenging resa aresta wesi Sri Kandi kala wau. Mukanipun reca kala wau tansah mandeng dhateng kula kanthi kekembeng eluh. Menika lepat saking nalar mboten pinanggih ing akal. Ing atasipun namung pepetan wujud reca wesi Sri Kandi saged netesaken eluh. Eyang kados pundi lelampan menika? Sareng ingkang wayah tansah pinandeng dening reca tosan Sri Kandi kala wau. Kados mbedhekel raosing manah kula. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winah ing asepi sinimpen penging kalbu pambukaning warana talen sangking layap liya pengaluyup kagiat sutaning galih Resi Sidikara ya Begawan Sidikara ateba jojo dupi midhanget aturira ingkang wayah Raden Sudarsana.
tanggap sasmitaning gaib ingkang tuwa saka reca Srikandhi. Yektine Kang Maha Agung wis paring pralampita lumantar wesi Srikandhi. Eling-eling Pendhita Limpat ya ngesti kaweningan mangkono wuwuse. Oh, ilaheng awit namastu namasidam. Putuku nggih, putu ngerti ya. Ngerti ya, Mbak. Loh iku sasmitaning kasusahan. Ya sasmitaning kacintrakan. Mung wae rehning ingkang dipandheng dening reca mau dudu sapa-sapa kejaba jeneng sira. Lan kabeh mau saka kaparenging dat kang murweng dat mula. Ora ana dalan liya kejaba wiwit titi mangsa iki sira kulup tansah gedhekna kawaspadaning batin nggih. Aduh Kanjeng Hyang inggih, inggih. Reca wesiku kinarya lelantaran dumadining wesi Srikandhi. Dumadining wesi Srikandhi wiwit jamane mbahmu Sawarga Prabu Parikesit biyen ya sang Dipayana. Najan mung wujud rerenggan pura nanging sinung daya saka kaparenge sing gawe urip. Bisa weh sasmita marang manungsa apa ingkang bakal dumadi ana ing kutha Goro kono. Inggih. Wis marambah makaping manut critane yen ana pertanda kaya mengkono kuwi bakal ana titah sing dicoba uripe. Tak baleni sepisan maneh ana titah ingkang bakal dicoba uripe. Inggih. Dedasar ngelmu titen kanggone wong kang kulina niteni. Kowe baliya ya nggih. Kowe baliya. Tak sangoni pusaka iki andeling kewuh mbahmu Panengah Pandhawa biyen Kyai Agung Pulanggeni saiki pun yang ingkang reksa gawanen kowe baliya nanging sak dalan-dalan kang prayitna ngati-ati muga-muga tutuk lelakonmu kowe Sudarsana. Nyangunging kadang melengkung Duh, Hyang Agung mugi paduka nuntun lampahipun putu kula. Nggih Sudarsana. Sudarsana kuranging dahar nendra. Tak sangokke kowe ya nggih pilemu rahayu kang sedya hayu kulup. Mareka den prayitna
semurire iku ambalik titiyoni gandayani mbegegegugegugeg mbah Sadulita ndara kula Gus sumengka tindakipun menapa sampun dipun aturaken kalian mbahmu perkawis ingkang dumados wonten kraton Yawastina rumiyin Gus Kyai Semaya iya aku disangoni pangestu dipayungi puja brata kelawan Kyai Agung Pulanggeni pusaka tinggalane leluhurku Pandhawa dadi kanthi ning lakuku Kyai Semar nggih syukur Mbah sampeyan Begawan Sidikara nika wong wicaksana ning ngaten nggih Gus tandha-tandhane sasmitaning kasusahan niku sejatinipun cetha pun megla kanggone wong sing kulina nata rasane yektine kepiye Kyai nggih sepisan nek rasane ngati niku mung tansah tratapan angka kalih pangucap niku mboten titis angka 3 tingkahe mboten jujur sing angka sekawan lakune slewengan angka gangsal lungguh mboten jenjem ingkang angka 6 Pancandriya niku pun mboten maton lire Pancandriya niku pangrasa pandulu pangrungu pangganda pangenyam nek niku pun mboten maton niku cetha dadi tandha sasmitaning wong ajeng nampa susah aku kudu kepiye Kyai Semar sranane nek saged enjing nika mangke ugi sonten mang siram gebyur sinartan nyuwun pangapunten dhateng dat ingkang murweng dat niku dados lampah ingkang utami
brengongo kaya barongan rupane nenggih menika tor warnane kala wanda geni. Kala wanda geni wastane tetungguling prajurit buta saking Nuswa Kambana senapatining Prabu Drawilaka. Berkata kabang kulite kaya murut rambute mencorong mripate. Samono ngrakit gelar baris binabar jangkep buta bala pinilih jangkep sak panekare. Ana buta bajang buta wujil lonjo-lonjo sugleng klek-klek balung atandak. Anggo nganti ulu cumbu kekalih nenggih ki lurah togok miwah bilung ya Sarawita. Pepak aglar pating prengongo kaya singa binasahan. Wahyut sang Yaksendra kara rupa mangeses kadi angin pangsempal kaprapal selo-selo kaplesat satulu mayu mangungsi kagiat kagura kang jaga-jaga bumi lancar bujleng iblis lanat padha gojekan. Togok kula wonten pandika ngadhawuh bilung dalem nimbali ajeng jak madang napa dapurmu badokang ae. Gok Nun Gustiku sinuwun Prabu Drawilaka kae isih buyute Ratu Gedhe negara Himantaka biyen ya kuwi Sang Prabu Niwata Kawaca. Nggih, leres mboten klentu. Prabu Drawilaka nika buyute Prabu Niwata Kawaca. Iya. Merga Prabu Niwata niku peputra Prabu Nila dadi Kawaca. Prabu Nila dadi Kawaca peputra Prabu Nirada Kawaca. Lah Prabu Nirada Kawaca peputra Prabu Drawilaka nggih ratune sakniki niku. Iya, Gok. Nanging putrane Prabu Drawilaka ingkang aran Drawaya lan Drawiyani jebul mati diperjaya karo Prabu Gendrayana, Gok. Amarga kala Drawaya seneng kelawan bojone Gendrayana Dewi Padmawati. Wondene dulure wadon Raseksi Drawiyani seneng karo Prabu Gendrayana. Mbuh kepiye wae sababe nanging nyatane
wis sineksen wong sak negara sing merjaya Drawiya lan Drawiyani tegese Ratu Yawastina Prabu Gendrayana. Mula kang saka kuwi ora kleru lamun to dina iki aku dipercaya karo ingkang sinuwun Prabu Drawilaka supaya nglebur centang Malespati ngeret nyawane Ratu Yawastina Prabu Gendrayana kok lho. Ngriyen. Ha wong-wong salah kok ajeng males. Ngene. Nuwun sewu. Dikapak-kapakno sing jeneng buta niku buteng betah nganiaya. Kula niku ngemong buta niku wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Pancen Teja Mantri niki diudhunke teng donya niku mung kon ngengon, kon ngandani wong sing kenek dikandani. Ning nyatane wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Lah wiwit leluhure Prabu Drawilaka, Ratu Hima Imantaka Prabu Niwata Kawaca rumiyin niku pun momongan kula. Momongamu kok nggih. Kena ngapa kok dawa men umurmu? Kabeh leluhur wis ora ana kok kowe isih urip. Lah merga kula niki wong jujur ngoten. Wong jujur niku dawa umure. Beda karo wong slintrutan. Sampeyan mboten ngerti. Ha niki Kang Togok niki mboten enjoh mati merga niki dewa. Niki dewa kayangan riyen. Kok diudhunke nyang Mercapada? Korupsi. Yapurmu lah. Nuwun sewu nggih. Sing ngemong satriya sing ambek utama niku dulur kula sing jenenge Semar niku. Nika dadi pamong panengen, kula dadi pamong pangiwa. Nek Semar nika sing dimong wong becik, wong utama. Sing kula mong delalah kok wong sing brengkele angel kandan-kandanane. Mula entuk-entukane nggih kok ngeten iki. Wiwit jaman leluhur ndika Prabu Niwata Kawaca rumiyin najan ratu gegedhuk samaladuk ning nyatane mboten wonten kok ala tumama ing becik sing gawe urip niku maha adil sekabehe ngoten.